Taruna sing kaya ngono kuwi ora bakal dadi kaya ngene iki. Nek ra ngono supporte Pak Lurah ki luar biasa. Wis pokoke mugi-mugi desa Babatan tansah solid. Amin. Amin. Semoga kedepannya bisa maju mengembangkan budaya. Nggih, Pak. Nah, sebulan pisan nanggap kula nggih, Pak. Nah, nggih. Mboten napa-napa. Iya. Aku ya parikan ae. Iya. Kene kan rakyat desa Kanten. Mangan punten ning sanding sumur. Tak dongane warga Kanten panjang umur. Amin. Ya. Mangan punten ning omahe Mas Kiki. Tak dongane warga Kanten banyak rezeki. Amin. Yang apik ya wae iki. Ate iso. Ya iki celengan iki dan ditungakne. Nggih, kula dongane mugi-mugi sugih. Sun. Kok irit men lho? Ini tak. Lha kuwi kepanjangane kudu enek lho. Wah dhewe iki gantungan kreatif lho. Hah? Kowe iso ndowokne arti kuwi ora? Iso. Lha apa? Sugih pari. Sugih apa? Pari. Pari. Lah sing ra duwe pari. Yo nandur. Lah, kuwi lemahe sapa sing tak tuku ya iso. Yo sawahe Mbah Surah, Mbah Lurah. Hari iso. Ya, sugih pari. Pari. Sugih duit. Amin. Sugih pinter. Amin. Sugih ilmu. Yo amin. Iya amin. Oh iya. Apik kowe trae. Ya. Nah. Ya iki sarana ya wis wengi Ndre. Awak dhewe ning kene ya antum wektu. Oh iya. Iki mau rayu enek dadak 100. Dikelongi 8 dadi kaya iya. Ya antum wektu ya. Kripik gedang kripik telo. Apa Ndre? Siji sing watun rata. Ya. Pak Ageng matur suwun nggih Pak Ageng. Ya. Jan luar biasa Pak Ageng nganti apa partisipasinya. Iya. Ayo gek digelak yo. Iya.